Sambung wanci dalu iki tegese apa ya Mbak nek ngene iki aku kok rada maca lirik iki rada mak klenir-klenir ngono kuwi. Iki ceritane Mengisahkan delian. oh delian. Heeh, cara-cara petak umpet. Petak umpet ngono kae. Delian iki delian. Medeni banget lagune, wedi tenan aku. Je, sepinten Mas Almas? Bedah boyo yen to sito urip lan ati kok mesti bagya mulya jur air putri sesya terus iso nyuwara Bedah boyo weto sito urip lan ati kok mesti bagya mulya jur lair putri Sudresya terus iso nyuwara Sambung wanci dalu sak kamat-kamat Mas Almas menika nggih nembe Perdana Menteri yang genipun